Colong sapa iki, Mas? Wis jelas nenggolo karo lu goremu colong anakmu kuwi. Hah? Wis colong wisata didol sak payu-payune. Wah, ketrawasan Baladewa kewirangan. Kumpul padang gedhe sayang gongkara gadane Rama Padmabit Ndara Jodipati Ndara Bimasena. Iya Petruk, lerenana anggonmu padha regejekan karo Koko Prabu Baladewa. Wah, nyuwun pangapunten Ndara. Upami sinuwun Mandura mboten ngawiti Petruk nggih mboten badhe ngladeni. Aja padha nyalahke siji lan sijine. Kabeh keputusan babagan sapa kang disili wujute Jamus Kalimasada bakal diwedharake bendaramu Puntadewa. Nyebar godhongkara, sabar sawetara. Samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Kados pundi cetanipun Ndara? Ndara sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk sakbubare panjenengan ingsun tapa brata maladyaning mring Gusti Kang Maha Nasa. Ana wangsit kang tak tampa, wangsit mau awujud pitukon utawa syarat. Maknanipun kados pundi lho sinuwun? Ora ngemungake kowe lan Koko Prabu Baladewa sapa wae bakal tak ampili wujute Jamus Kalimasada. Lamun to bisa mujuti syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa. Sekar Jatiwasesa kapara nyata. Nyuwun nggih, menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karang Kadempel sampun matur dhateng Rama Semar babagan syarat wujuding Sekar Jatiwasesa menika sinuwun. Iya, sing ati-ati laku Petruk. Sekar Jatiwasesa ya wiwit Jabang nganti Cerapang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge Sekar Jatiwasesa. Kembang kiriman apa piye kuwi? Duk. Nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Yayi. Wis ayo enggal bali ana praja sapa wae kang bisa mujuti Sekar Jatiwasesa. Muga bisa andayani katentreman tumrap negara Ngamarta. Sarta dadi pancatan timbuling Yayi Janaka kang sawetara suwe ilang saka praja Ngamarta. Wis tak dawuh mbarep Kakang. Ora mikir
sira aja padha kesula tapi ngono tansah yang susna mula aja padha sempurna supaya datang aku citra. Nenggala Lugara Kandang Sri Baladewa nenggalanira binusti ngasta mungguing rengganing swangkana ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita musuh Petruk sida kewirangan Baladewa. Pusakaku Nenggala lan Lugara iso ilang ki jane kepiye? Iki ora bakal ana sing bisa paring pitulung marang Baladewa kejaba mung adiku Yayi Kresna ing Dwarawati. Kresna aku tulung ana Kresna. Pusakaku Nenggala lan Lugara ilang Yayi. Kinutang-kutang tansah Bisa lelaki terasa keberhak ngayomi Koko susilo dan kenapa tulondo Iku sama bukan kudu Murid kudu kaya sekali lagi Mas Gareng, pagi terus. Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Mas Da. Mas Irman nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 Paret Songo Goro-goro. Ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan, omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki
karepe kulino tumindak becik Kang pamrih bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge puasa ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang marang gono nganti pengerawit nuansa putih tegese suci membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Sahroni. Ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Bagong. Muga iki sing pesan kanggo sing mudik. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantauane ngaturke sugeng tindak lan hati-hati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Iya. Bombong kaoran bunga bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras. Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngerambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng garang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wah. Wiwit saking mrika piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Wah, silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Mbagor sakmenika menempuh S2. Wonten isi Surakarta penciptaan. Hati-hati lho, Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa arep S1 S2 S3 sing jenenge bocah pedalangan ya ora bocah sing wong barang kuwi pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam sukses selalu oke ngerambah amin ora ikhlas sak menika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru mutan. Luar biasa. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora. Dudu ya. Senes Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah luar biasa. Ngelerek menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 45 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk. Nggih Bu Parsinem menika. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Malupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan bahasa daerah calon bu guru. Ya. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son.
iya. Tukang sone tukang sone jos-jos, untirane jos. Jos piye masamu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa, Wi? Oh, Dwi Kumalansari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Betrisian. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget-geti wong. Lagi lho. Jirep. Sing metu malah bumopuk. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung. Ngono Nggih. kan biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya goreng ngono jenengan goreng ya nggo rias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Angel to. Angel. Lah iki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Jlembret-jlembretno ya kedhi ora apa. Masih dalam rangkaian Nggih. anniversary gitu. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng. Ndongakno mugi kemawon Hmm. tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B-O-J-O. B berawal dari pandangan pertama.
Ora ngira lho, wah jan. Dapete golek sandang pangan kok, Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya orang tua harus merestui. Ana disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Nah. Selanjutnya J. Jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wis aduh. Jan. Terakhir oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Gak tepuk tangan, Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Iya lagi. Lah sing tepuk tangan pajak lho, sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya, di mana harga diri seorang gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk. Njaluk bualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Delang. Nggih. Lah kok kula ken balang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Wis mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya. Ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Dadi gareng ki rekoso lho, Mas. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Raine dhewe kono rai. Iya. Menyelam sambil minum air galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang, adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra menemare. Ayo. Jane arep Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang, nggih, lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis, pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye Nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek kula langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya enggar. Harta palwanuting ranu dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semira do ing nguni Sidat agung ing Narmada sajroning aguling menawi mboten kelentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya Wa Semar, bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki.
Tak kira Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sundraning prakawis, Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana tricandra utawa 3 wulan iki wa Semar. Sapa? Petruk kang wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Mo. Niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya Petruk, bekti kula katur nggih, Den. Iya Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana si tinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune Sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah, Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jati Wasesa iya, Mo. Ate angel men sarate. Kuncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel ngene iku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, ndandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wae, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing arah ngupadi Sekar Jati Wasesa. Mbok menawa Sekar Jati Wasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra bala kang tumingal
Merahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringkane goro saketer kidonganing kunglir wuwu sing pinepanca ing patupat durung adol aku saka praja parang Hagni iki lah kok kepepek ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Guwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku jenengmu sapa Raden Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu Raden Abimanyu iya paduka ingkang kula upadi Raden sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ding kowe golek Abimanyu nuwun inggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking praja parang Hagni. Dene wewangi kula pun dahana sari Raden saka parang Hagni langkar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujudi badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujudi. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu parang Hagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa. Iya, aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Semangga kula kanthi wonten negari kula parang Hagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Laguning Gurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing Cidra Wa Semar iki wis tekan ana jroning praja parang Hagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih teng inggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa.
Iya wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Dahana Sari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. Bungkusi mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jatiwasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu. Antya ingkang winuwus Prabu Gorodana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahana Sari. Yen Cinandra gumricik swarane
kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe taono sari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Daonosari nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu. Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen kowe biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babakan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni. Bedah negara Ngamarta. Oh. Kresna nang andika duh Yayi Prabu Hayuwa sungkaweng tias ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun mriku kok Prabu ing Mandura. Iya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pageblok Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebos kaluputan kuwi iki Di? Nenggala lan Lugara tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negare Ngamarta liwat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Panjalino
Maruta saking kutha Sakuradala yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar kang prapta ning Stinggil Ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Ing kanata wau nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badar sejatining wujud Raden Arjuna. Hong ilah ing sekaring bawana langgeng titah ulun ger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kaperang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul. Nuwun inggih Koko Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur sekethi jumurung. Sinuwun Punta, Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger Jawi. Sinuwun. Dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok. Ngamuk punggung Suratam Taha wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu. Punika jatahipun Koko Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan Paduka. Ya, Baladewa sing ndadake Kresna.
negara Ngamarta. Kelakon bisa medhah negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa Ratu Mandura. Prabu Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan notot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampuk ciling sir wengi Caka Lula Datanendra kumlundung ijening amben banget nggonira nalangsa kaya den pinilara wong tininggal bapa biyung wong tininggal bapa biyung susah dadi Jaka Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana ngubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang. Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana. Njejekake lajering kautaman. Ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu Kulun awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Srabagya anak mumpung gumyak guyub Rapa arancak katon sida sinaya anggirana Srabagya anak mumpung gumyak guyub milangoni Rapa arancak katon sida sinaya anggirana Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astabrata